Cukup Kakang. Siramu kejual kos rasane buyur-buyur. Kaya ngono. Mula sekalian. Yen to kaya ngono, anggone gladen olah biaran kok. Cukup sakne. Anggon gegladen olah biaran rogo cukap cakupan hendas nanging malati. Nanggep piye Kakang? Dawe bokor si bakaran yen to anggon kang sukawara ana ing paleban Yoko Budiwas kudu mirip aji pamungkas. Aji pamungkas sing dening Juraga lho Kakang Ketemu. Ning aku belum percaya yen to durung ana bukti kasuwetane. Banjur apa aku bisa buktekne Kakang? Baik, ana wiwitan. Yen nyata-nyata Aji Jaya Kawijayanu wis manjing ing jiwa ragamu, mesti wit kae bakat aja. Yen kepengin bakal tak buktekne Kakang. Mesti bakalan bisa pala-pala. Ya ora kepen buktine, Pak. Aku njaluk saben sampe sapa begitu ya Kakang. Iya, Pak. Kelingan dawuh Bapak Subandara. Yen kowe ngejak Aji Jaya Kawijaya, neng lan hening peminta para pangkasane Gusti Kang Ageran Jagat, ana swara wae aja gatek. Ora sakit lemes. Ora sanggapake kala kene sing baku ngecake Aji Jaya Kawijaya. Tak ambal sebisa meneh Kakang. Mesti dadi bledog.
aja kemana kamu deh. Apa anane aku abot kakang? Mergo gembol aku gede-gede. Sing mbok gembol apane? Sampeyan kepengin weruh. Ane mbok doe ra ya biyo. Lah nek tak jujoke ra ana tetembungan. Apa deh? Pager timbangan rayap. Maksudnya? Sampeyan roh girap-girap. Orang orang jali sampeyan iki ngopo lho kakang? Apa luputku kotok bradat? Apa lupute kakang kidang? Kowe salah tidak kurung ya ora bener. Nah, kanggo ngendi salah? Kleru tidak kurung kuwi salah. Kanggo ngendi kleruku kakang? Wis ora salahmu. Heeh. Salahmu mergo rupa bayu. Ya? Rupa bayu. Piye kakang? Rupamu ayu. Aku ayu. Eh, Ya jelas toh. kowe dia ngono kemanya. Sampe ra ngerti ra? Ngerti apa? Aku kayak busuk ini jero. Alah gaya. Wis jero. Kowe ora geger. Apa? Ono bayi kaget perkara mercon. Ya ngapurane wong ora ngerti. Kaget. Iya, kaget. Selamat dino. Itu ya kakang. Mau ra kono jane rasa nggih mercon kok kakang. Perkara mercon bayi kaget. Ya marai watuk, aku terus watuk. Ngopo kakang? Nah. Ngopo? Ah, gak orang ngono. Lah ya apa kok? Kowe karo aku Ngopo ini iki? iki ora ora. Alah ya. Kowe gede tuwek bareng bodoh sapure. Aku ngono tuwek. Alah, Aku lagi 17 tahun. 17 kendul. Ya, video. Ya. Apa kakang? Kowe tapek bojo. Sampai apa ora ngerti? Ngerti apa? Yen aku calon bojone kakang iki ndang ulung. Ijeh calon, ya toh. Durung sah dadi bojone. Sapa wae menang duweni kaya dene aku. Ya. Nah, beda kakang. Beda piye? Kakang iki ndang iki pawongane bagus. Bagus. Kulite kuning nang gene kaya masinan. Kulite kuning. Kayak aku. Sampai yo bagus. Lah iya aku ya bagus. Bagus pinter ngaji. Lah iya malah iso ngaji. Dia bos tak jadi. Asem. Ngara-ngara wong kok nadamu kok ora kepenak. Ya ben to. Ya. Wong aku karo Wis to, aku gelem kok kowe mau. Mo. Kone aku ora gelem malah cilaka. Apa kok siapa? Lem ya. Iki lho. Apa? Filosof ora gagal. Wong wong kewat apa. Aja sawan kempote. Ya sing disawang. Aja sawan repese. Lah terus sing disawang apane? Iki jenenge pawaan gringsang. Apa karepe gringsang? Gring-gring merangsang. Angel. Cerobot-cerobot ae. Gregetan ya. Apa? Berarti Mo. sampai busuk. Aku mau. Aku timbang dadi bojone sampean. Kalau dadi perawan kasep. Aku mau nganggur. Kalau tak cendel lo kaya plastik resep. Alah, kayak lo orang rapi, ya. Mo. Sapa manis kaya gandrung sira. Seneng ya tak tampil.
bakal ora. Dari manut gelem ora. Rasuki. Ora. Oh. Ora tetel. Ojo kakang ra iso. Ora iso tak taleni. Lo taleni tak bukan. Tak tutupi. Tutupi tak udah. Ra iso mo. Ora. Mo. Ora. Mo kakang. Ah! Ora. Ojo kakang. Ah! Aduh. Oke kakang. Oke. Wong wedok anggere dikempet ora menengah ya. Aduh. Ini geger nek. Garis loro Wis kakang. ora urusan. Nek kowe manut. Kepenak ora ngene ora Ora manut. butuh, ora butuh. Ora gelem ya perkosa. Ya kelas ini. Gelem ora? Wah. Hei. Ayo, gitu. Saru kakang. Oh, saru didemek. Gelem ora? Wah. Ora urusan. Oke. Ora urusan. Pokoknya gabreng makan lung. Foto peteng ora lung. Dek tulungi adik. Sing nulungi sapa kowe apa sing nulungi? Dek, njaluk tulung. Ora iso. Tulungi ya Mas, mau sotang-sotang ora Ora tulungi. iso, nyoteng nulungi piye HP-ne tiba kaya. Berat. Oke. Sah, anggere dikempit ini ora menengah. Ora butuh. Oke kakang. Waduh. Wah, wis kadung sangare ngene. Oke. Gelem ora? Ora butuh. Wah, iki nek tak garap ning ngene cah cilik-cilik pirang-pirang isake iki. Ora apik. Apik tak gondelik ae. Oke kakang. Ayo. Gelem ora? Ayo. Ayo. Asam urat umat. Udah. Kaya mbahku rong gangse abote. Kowe ngasih ora? Kowe ngasih? Kowe sing ngasih ora? Kowe ora sing ngasih? Aku sing ngasih. Ayo. Ayo sak-sak ya bapak kowe. Aku mau kakang. Ikul kowe sing kuat aku. Rasakno. Ojo kakang. Oke. Ojo apane oke ae. Kowe tak cancang nganggo suken ulangan karo dami bosok. Ojo kakang Julke. Ojo apane ra iso uwal ya. Lantur malah. Gimana? Gimana? Julke. Oke apane? Julke sikil. Gimana? Oke. Waduh. Rasakno kowe. Salam ora gelem nek gelem lah kepenak kowe malah geger ae kaya. Kakang kudu sepati. Sampai mentoro tegel lawan aku kakang. Yuki sampean tegel lawan aku. Dok. Ayo marut. Saya
ono tibae padha kowe kang nandang kanthi sandang panggonmu kaya katrak samirono lumpang rambut kaya gondong ono apa ora aku ora bakal jumpa marang kowe dan sampai sampai boten kula malih awit saritan kula pun lapas kakang Buddha Sempati Buddha Sempati Kudu sepami. Kok ketemu to batinmu iki kepiye to, Lir? Maruti iki adikmu. Senajan to dulur ora tunggal ketok kulit. Ning tunggal wiridan oleh burung blom. Kok mamak tempo kowe? Awit kula sampun ngandhang wirang saestu gesang kula. Bila kinepun jagat kula lila nyawa kula waras saking raga kula. Allah. Kegayaanmu durung kasubat. Anu-anumu durung kelakon. Ya kene kowe posane. Kula nandhang wirang saestu gesang kula. Jangan. Urip kuwi libet kira. Yen kowe dhewe kudu anu landal aku. Aku jangan rusuk kok ngomong siko. Kowe jumat kok. Dengan amat sangat mungkin kisah kula pacoban. Aku tenteng sing nglakoni rusak. Aku masalah itu. Aku lan ngikuti kowe. Supaya daya kekuatanmu. Kowe wong padha. Ana tetembungan orang tinggi kalane. Kowe arep padha ora bakal ngomong. Sembani kae tau pamake macan gelak. Kowe jangan pangsane. Monggo kowe tak pasake karo sepitamu. Wiwit pucuking rambut nganti dalam asik. Selama kamu lho senengmu tak pasake karo sepitamu. Kowe bisa bangun dalu. Kakang Gedang pun cemani kakang Buddha Sempati. Nanti-pun beradat kok. Jadi itu dipokokkan itu dalu. Nek kamu tidak mau mesti kegagal. Ayo Maruti. Maruti. Yo gini sandangan modal nanti. Ana kejadian apa, Mas? Bapak kula ketemu kok kali kakang Gedang. Kowe merasa jauh kowe bloko. Ya, jono-jono kok iki. Kowe bintang ora ngerti kok dan. Kowe ora apa-apa. Ayo, Mas. Kowe ora salah. Ora usah dadak jaluk kaki. Apa ini ngerti ya kakang? Apa, Mas? Untuk aku ramah minta musuh kakang Buddha Sempati kakang. Iya, Maruti. Orang piro bapak bisa. Yo kene ana kedadian kang kaya ngene, Maruti. Bapak. Aku calon bojomu wae bro tau ngrasani lawan kowe. Nek kowe saiki dikakahi karo wong lanang liya, Maruti. Ojo-ojo kowe tresno. Nek nyatane kowe ora bisa njogo sucining tresnamu. Aku gelo. Aku getun karo kowe, Maruti. Kowe wis ora suci maneh.
tindakan kakaknya sampean tekan. Ngono piye? Sopo Adayu Maruti kae Kak? Kae katresnan. Yo gene sampean tegolan mentolo. Ngakai karo Adayu Maruti Kak. Aku ya tega ya mentolo karo aku. Mentolo bab apa Kakak? Kowe yang-yangan ya mbok colok-colokno wong. Cuma sama aku ora kepengin apa piye. Upama to sampean kepengin golek opong padon liya, liyane Adayu Maruti Kakak. Ora ana wong wedok, Maruti tok. Pancen sampean ora tau ngerti wong wadok. Sampeyan iki ora ajar, seplono sampeyan. Mentolo aja karo wong wedok kuwi lho. Terus mani sing sedhi. Kaya ngono. Iya lho. Nek ngono sampean patahin satriya. Yo tak dodokno. Tapi lah apa? Ing papan kene aku bananake garis pemisah. Pemisah piye? Ora ana sedulur lan sedulur, sing ana mungsuh lan mungsuh. Bomo pungkasan sing santen. Kowe apa aku sing mati nek apa? Nek ngono buktekke Kakak. Iya! Iya! Arep konakku, aku nek kono blangkak. Ora ana apa lah idak dasem. Cilanak demit panjel manis setan. Padha tulo susila iki. Ora ngerti budaya diluhur. Nyembah para pasuryanku budi pakan timu sekolah ngono. Boleh. Tak mudah-mudah. Dadi satru kamu topo. Ojo dadi satru kang Lesno. Oke para satru kang Sukawula ibu. Rampung mulai soal pamulangan. Do dadi piyai luhur. Ora kepengin, asor temen. Ya, jare iki salah. Mospo talo buru lagi mobil si jalan. Mereka sing tak percaya ora kebaik rasa tanggung jawab. Kuduwe percaya tanggung jawab. Tanggung jawab. Tengok bisa kok batin yen wis jelas sama aku. Tapi kuasa tanggung jawab. Wonten perkawis menika panjenengan lepataken dibantu lho kira ora. Sopo kan kowe? Ingkang lepat Adayu Maruti lho. Wis lupa Maruti lho iki dulunge Maruti salah. Menawi to Adayu Maruti boten enten mampu seneng kalih Kakang Rudra Sempani, boten enten kedadeng enten kok. Oh, jane Kowe ora Maruti bocah wadon sing saudon, loro saudon. Sing mapan warung mulanya iki anakku. Kebaik kamu apa? Kok ana pengen kita piye? Mula to sayo karo suami kok. Nek iki lanang matamu jawab. Kowe iki pindah pagel. Pagel kuwi ngrekso tanduran supaya tanduran nyaman. Gandeng pagel lunga, pagel rapok, pulang, tandurane digadhok karo garangan. Mula betul dapur aku. Yen wis kebelet, kowe kepen bojo, ya. Sesuk ning pasar jam 5. Kemudian Pasar Rembang. Akeh wong wedok-wedok sing padha ning pasar. wedok apa? Bakul-bakul lho. Lho, aja kulino mangan jangan, Bung. Mundaremu kaya gedhe. Masa Ora mah itu. Sarwa dina wakmu sarwa cacat. kok iso lho ora
Tadi cek disalah rambutmu abang, belanang lo rambutnya kemamang. Kupingmu dilamplang lo lagi kombak. Beripat pun terang lo mau ke dandak. Tutup mombong. Kalau gua pak mana warna. Ini dulu, begak bulu doang, nek laklong, kalau kerak gadongan. Lo cadak-cadak rawat lo ya. Ya aja nyalahke kula tok. Ayo Maruti iki keliru. Nyalahke Maruti. Aku sing kleru Kakang. Ayo Maruti iki salah. Kanggo ngendi salahku? Iso mawon lho. Kanggo ngendi salahku? Kamu itu wis gede. Nah, adus nek udah tak inceng ah. Aku ndak merangsang. Ayo, tak dudoke. Putih. Ana mulus putih semok. Kalah ayo Maruti. Kalah semok ana putih. Semok mriko? Putih mriko? Iya. Putih. Iki cacang serkelep. Sapi iki. Mosok wong kon seneng sapi sawane. Kon nak tanggung jawab. Gadhe kula sing regeti ayu Maruti. Sakniki kon kepek bojo kula pek bojo. Argani. Wani tuwita wani tanggung jawab. Lah apa wani tuwita wani tanggung jawab, Pak? Dawa berikut lan kerampulan. Gelandak jarang songcuk nyepek hati malah. Urung karo aku sih. Orang ngono. Dan kakak segede macam. Aku seneng banget kok. Duit lagi, ayu Maruti tak jodohke karo si Kudo Semar. Pripun lho? Budek kuping. Waduh, takon mboten to. Kowe tak jodohke karo anak wedok dan wong edan. Saniki kula dijodohke karo Ayu Maruti. Ya. Ihu. Aku sing menang lho. Wis lho. Rasane dipikir, ya. Ojo dipikir, ojo digagas. Gandeng aku sing regeti Ayu Maruti, aku tak tanggung jawab. Rasa nangis ah. Gandeng-gandeng kok nangis, salah. Udah ilang gandengmu. Kowe tak donga-dongano muga-muga untuk wong wedok ya. Wonge lemu, kulite ireng, raine welik. Ya. Itu. Ya. Ah, buyu ta ya. Buyu ta, ini tak tanggung jawab lagi buyu. Panjenengan boten adil. Materi Bang. Panjenengan boten adil karo kidang. Nangis, Aku dadi bapak paroto untuk paling kawangan. Ora tak beda-bedake. Kanggo luwak swasana iki. Kamu kok protase tresno karo Adi Ayu Maruti. Ayu Maruti ora suci. Wis ora suci kok iso. Tak tanggung aku kok. Menawi to kok kowe medal sak menika jodohake Adi Ayu Maruti. Kali kakak Kudu Semar. Boten wonten ginanipun menawi to kula papan wonten ing Gunung Bromo. Are lunga kono. Pramila kok. Ing medal sak menika kula badhe nilaraken wonten ing Gunung Bromo. Are lunga omong tok kan. Ora pun sudah karo. Ngapain kok ora ngerti. Aku ora bisa tinggalke kowe. Alah, daging kowe dhewe. Minggat, masa gluyuran. Kayak bodoh salah mas. Sing gede pamapran. Bopo, iku calon bojoku ora, Bopo. Alah yo, ya iki piye iki? Ini ku bae kula, Bopo. Pak. Lu pokoke diwaku wis, Bopo. Iku calon bojoku arek diwaku. Maruti, pipine yo. Bopo pipine dilelarak ya, Bopo ya. Bujur. Akhir terus ini. Apa ini mana? Kok tak diejek ae. Lu bisa mulai ya.
disuruh tanpa sampean kakang. Alah bobo tidak pernah. Aku disuruh sampean kakang kita. Kakang. Sesi siapa itu juga itu? Ya rasa apa nih pikat. Sesawi juga yang terkait sama itu. Yang to jodohnya mesti bakal ketemu. Apa yang mikat saya kakek drama. Bojone wong calone cekale diampungi. Wah, semane. Masamu ya kowe. Tak sadok bedok. Murid ora bedok. Kudu semani murid. Murid kok cemen. Ngas nangis tok. Semane ora ngajar. Iblis. Jangan. Isin. Foto mlerok ora dedelok. Kayak ngene trepe malah bendol. Ayo kamu cakap. Awak cakap, tumpuk karo tekan. Ngomong napa? Ayo bendol. Alah aku parti bendol motor wae. Itu nek keten. Itu kayak silat ya keten. Itu keten. Iki dadi puputo. Setelah dadi bojone si kudu sepani kan. Apa? Aku bukan ono. Ono apa sayang? Iki ya kan. Piye. Sampean seneng dijodohi kelawan aku. Ayo seneng kok. Tenan kakang. Tenan sumpah. Yen weruh bocah wadon sing luwih tinimbang aku. Ojo kuwatir ya. Ajar ana wong ayu. Wayune ora mekaket. Aja meneh kok nyawang lirik ora utuh. Tenan. Sumpah kakang. Yakin. Seseni danyang kene. Diseni danyang kene. Seni pasodok. Eto badanya. Diseni pasodok dulu. Ana danyange mandi kaya. Oh, dadi ngono ya kakang. Eto ki, Mbak. Yen kaya ngono, iki buktine terus. Ketoprak isih apa? Bejo ditabrak anak wedo. Lah kok bejo? Ditabrak songkro Muhammad Bako. Alah sampeyan. Semaput. Oh calon bojo kok jorokno niku ora gan. Lha kok isin kedadian yang kamu iki? Isin apa? Isin. Alah ngeten iki tetep wonten sing salah ngeten. Salah ya kowe Wonten sing kliru kula jorokno niku sing perintah. Alah mboten harus minggat ndang kula. Ya maruti dhewe. Napa Maruti? Maruti tetep diperintah wong. Cerita sok. Pira ta? Sing perintah Maruti jorokno kula sampeyan ngono. Kalau kula tuwa. Boten. Nggih. Bapak ngomong. Wong wedok ndi sing kok garap iki. Wong seneng wong wadon ora kaya ngono kuwi dadakan. Carane pripun? Linambaran sabar narimo. Sabar carane. Ora grusak kaya bedol omah. Ya ditembok. Ora ana jawaban diteni ana kok seminggu. Seminggu meneng ae. Ora minggu lho. 2 minggu ras mau. 3 minggu. 3 minggu digidep Setahun. ora kena omongan blas. 5 tahun. 5 tahun meneng mawon. Ya 10 tahun. Malah kamu biar aku sumpah. Besok dia sapa saiki besok. Dia harus teman. Witing tresno jalanan sopo. Udah cekap. Serawo, ngabeni. Bakal kabuka. Bukan ini. Wong wedok karo lanang iki beda perasaan. Bedane pripun? Nek wong lanang perasaane sadep. Ning dinggon wani tembung. Nek wong wedok senenge kepati-pati disimun sakjroning ati. Alus. Ayo Maruti semua. Ya iya. Bimo nek ngeten. Kula tak nyedhaki ayo Maruti. Kula tak ngowahi pancen kula kali. Nek
jodoh iki mesti. Mesti pripun? Jodoh pati rezeki ora garapane manusa. Terus iki Nek Gusti sing nenterake ora ono barang kang angel, ora ono barang kang mukal, yen Gusti sing nenterake bakal dinuju jodoh. jodoh guna terus aja. Nek tidak ono. Bakal kowe aja sogal-sogal. Bareng lho. Nanti